no pasepor mudun Surabaya tuku ketumbar cacae limo monggo sedulur para pamirsa amreksani satriya kembar angaturaken tari remo taklim kula katur dumateng para pamirsa aja adoyo samiyo mirsani kesenian kolomo seni ludruk Budi Wijaya pinaringan ana saking Jawa Timur kota Jombang kang dipun panggeni kanca kula sedaya thank you.
cepat kita nyuwun dongeng samudra pangasta. Pemangge engkang seket sokejo anjas moro arima amir mas miratu lao warto gending asan jombang lodeh
Lan Surabaya rinolan wangi lo dekitri tansah tak eleng eleng. Ayo bebarengan bangun negara asal Jombang lan Surabaya. Surabaya lode kota pahlawan, ayo bebarengan lode kitri bangun negara. Muka murah sandang lan pangan, nek nang Jombang lode kitri kampunge sengon, lek lemah geneng cak warno akeh wedine, dadi ora sambang lode kitri kirimo ingon, lek ora seneng apa mesti ini ngulon maneh lo wong ganteng nang Kertosono, lek balik ngetan cak warno nang Surabaya mulane saben weton lo wong ganteng selamat tono supaya gampang cak golek sandang pangan. Kota apa lode kitri sing paling kondang, sing paling kondang cak warno kota Surabaya. Lodro kopo lo wong ganteng sing paling kondang, sing paling kondang cak lodro Gluti Wijaya. Wes yo, mau wesel ya.